Oke, selamat pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabarmu bolo? Dino iki sehat to? Tangi turu lo. Iki mari tangi turu ngono. Kok ndelok mburi omah kok. Kita sudah kedatangan tamu lo. Bolo, di pagi ini kita kedatangan tamu. Waduh. Jangan kurang ajar iki bolo. Iki lek ngene iki carane iso njeleput iki. Nah, di bolo pagi ini kita berada di belakang rumah. Nah, ini ada tamu yang tak diundang. Ini rotok bahaya di belakang rumah kayak enak-enak ini. Nah, ini gue di bolo nek calone. Tapi apa yo? Kira-kira menurutmu piye bolo? Iki mampir nginep sewengi apa kira-kira piye ya? Manggon terus manggon ngono ngene iki iso dipenek apa ora ya bolo? Aku koyone ora yakin iki. Apa meneh model aku wis koyone klek bruk. Koyone. Wis jane calone gawedi. Iki apa sing ndek ingi sore sing tak unduh wingi sore ya. Apa ratune ketut ngono gek goleki ngono ya gak ngerti ya. Wah, gawedi tenan iki bolo. Wah, calone cara iki manggone nggon tersembunyi ngene ya. Ora-orane kaya nang ngono kae lah. Nah, ngono kuwi ngono, wah jan kayane sip iki. Sing iki kayane mbuh iki. Tapi ora ngerti lek dhek sir manggon nang kene ngono, gawe mola nang kene ngono. Pi, bolo komeno ya. Komeno iki kira-kira menurutmu pindah apa ya gur mampir leren dalam perjalanan. Masalahe ndek iki sore iki aku ngunduh badhe ajar badol. Terus ya ngono kuwi. Ratune iki tetaku ngono ning kayane ya ora. Apa iki memang liya ngono peh. Pengeri kayane wis mulai mobal bolo. Iki mbuh mobal arek golek makman apa ya mergo enek mambu keringetku ngono ya gak ngerti iki hawane wis. Wah. Wis ngono ya bolo infone. Komeno lek ngerti iki tahun pindah apa ya ger tahun anu. Kuwi lah kae rame tenan bolo wis. Wis ora wis. Daripada kok terjadi sing ora genah. Oke, matur nuwun ngenai info nih.